Lebet mriki mawon. Nggih, mriki mawon, maju mawon, Mbah. Oh, badhe nyuwun sekol jagung. Sing goreng, Mbah. Paringi 20. 20.000. Nggih. Sego jagung goreng. Iki sule. Nggih, Mbah, sego jagung riyen, Mbah. Sego jagung goreng 1000-an nggih, Mbah. Nggih. Nah, ini sedulur, kita larisi, kita bantu promosi UMKM yang ada di Blora. Ini salah satunya Mbah Joko ini yang kelilingan sego jagung goreng sak pes ini cuma Rp1.000 nggih, Mbah. Iki ono juga liya-liyane kok ngene iki. Urapan, oseng-oseng. Iki regane yo 1000-an. Serba 1000 nggih, Mbah. Serba 1000, Pak. Dulur. Sego jagung biasa yo no. Iki aneka macam kerupuk iki sedulur lho. Kerupuk bakar, kerupuk goreng. Kerupuk bakaran. Dibakar wedi. Niki pinten, Mbah? Kalih doso nggih. Kalih nyuwun susu kedele, Mbah. Susu kedele ini setunggal mawon. Boten susu kedele mawon. Nah, susu kedele iki pinten, Mbah? 5.000. Pune rasem yo 5.000. Pinten sedanten dadose? 25.000 rupiah. Mbah niki wonten kerudung jilbab saged dienggo nek salat-salat. Nggih, Mbah. 25 nggih, Mbah. Amit, Mbah. Nggih. Matur nuwun nggih, Mbah. Kula nggih matur nuwun. Nggih. Mugi-mugi lancar. Amin. Amin. Ya Rabbal alamin. Paringi, Mbah. Mangke saged. Malih. Nggih. Nah, sendoknya gak lali iki sedulur. Matur nuwun nggih, Mbah. Nggih, sami-sami. Ngeten nggih kula nggih matur nuwun, Pak. Nggih, laris. Nggih. Kalian nyuwun. Ampun, Mbah. Nggih. Atos-atos nggih, Mbah. Nggih. Matur nuwun, Pak.